aku ngono. Oh ya. Tak ewangi ra turu lho nggo wayangan awan bengi. Ya mesakake tak tambahi sak. Nah, ngono lho, Pak. Matur sempan nuwun. Tuku obat mata. Jan kudu ngono lho. Wangi ra turu. Kudu priksa ya aku. Oh, Kudu priksa aku nek ngene iki gendeng aku nek gendeng. Iya, nek rong turu ki bodoh aku, Pak. Ayo aku iki ST2 kok nganti bodoh ki piye? Ya mergone rong turu. Siji nek rong turu, loro nek ngelih. Ki bodoh aku. Oh ya wis padha nek kuwi. Di mau amplope mau. Ha iki. Kandel nggih, Pak. Kandel engko tak keke kowe rasa kuwatir. Saking Bapak Haji Ngesti Nugroho. Pak Wakil Bupati iki bola-bali mresani awake dhewe. Ya, mula apal. Ki mau wis dipotong karo sing penglantar mau 300. Ya. Dadi saiki ngeterke amplope njaluk bagian kok saiki no ya. Wong tok wenehi kok lah iya ora guyonane ngono kuwi. Ya. Monggo. Ya nak, engko tok pek ya ora apa-apa wis. Ya. Lu tambah-tambah wong anake nang omah ya ngenteni tukon susu. Iya. Mula ya ora apa-apa diwenehke, Mak. Iya. Apa wis anak-anak kok cilik men wis anak-anak. Ha iki PSSSS. Oh. Rambangane bupras. Paguyuban sinden 50 cm. Cendik banget. Cah cilik kok ndek anak cilik. Lah ya ora apa-apa. Mangga. Oke, berarti kan sip to, Pak. Bocah ya ayu, tinik-tinik ya, Mak. Nek cah semono kuwi iki le ndelok sirahe wae no. Oh. Lah? Aja sikile, nek sikile kempole wis sakmene iki ana. Oh iya, wah, omongi ora percaya. Tenan. Ya mula dhek ora tau wani nganggo rok pendek wis. Kaya telo kaspa mlaku wae. Telo Ya kaspa. ben. Sing penting dhuwure wae. Bener kuwi. Iya, mangga. Tansah rerun Tunga yen sarina ya ing sarina lan ngene datan kinggang percaya ora ana. Iki rek ku ngopeni wiwit kelas 2 SD lho. Wiwit kelas 2 SD tok jak nyambut gawe. Wis ning biyen aku rak tau matur. Biyen aku nggawa musik. Ya tadi bocah iki biyen nek nyanyi ya 5 menit lagi terus siap pasti malam minggu ketuk-ketuk. Biyen tesih nganggo rok mini, Pak. Heeh, nganggo rok mini biyen ora pengaruh apa-apa. Iya. Sakniki mbok saiki jajal sekali-sekali nggo rok mini.
Iya. Ora kaya dodol. Mengke ketok sikile kula. Ha iya, kene sadar ora. Lho deboke kok papat ngono. Sing siji kok mujur. Ha iya. Ora apa-apa. Biyen anggere arep mangkat mayang tak dusi. Wah, tak jungkati, tak kucir men ketok ayu. Saiki bareng gedhe tak dusi kok angel ora jamak-jamak. Iya. Lah kok angel. Monggo aku nek ngosoki telaten lho, tenan. Resik nggih. Yen cedhak tansah mulat Sida asih Yai sing nonton ya akeh, tambah streaming ya luwih akeh. Ya. Nang kene wis akeh. Plus streaming nggon aku Dalang Sena channel iki wis ngancik 22.000 sing padha nonton. Sak dunia kuwi, sak dunia. Wah. Luar biasa ya. Dadi desa Liangan kene iki sing ngerti dusun ngerteni karo piyai Eropa, Amerika. Wes werna-werna Amerika Latin, Amerika Gedrik. Heeh. Mangga. pindha mimpi lan mintuna Ayo Kang Mas bareng ana tepi wajib sito asih langgamke dhisik, monggo. Ya. Aku kang setia satu suarane jan melengking-lengking. Ana nggih wong cendhek ngono iki malah ususe iki cekak. Iya. Dadi nek nyuwara iki langsung saka weteng terus telak terus cangkem. Nek kedawan awak iki malah mandeg dalan. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Terus.
Iya Neno Mugianto berkahe widi Senok kowe aja tenguk sik. Ya. Aku arep mengapresiasi karo sing ngendang pinter tenan. Ya. Dadi tanggap dadi kendangane batangan begitu ngejak dangdut langsung kendange dangdut tok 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 deng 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 dut dadi penak. Nyo, tak opahi rokok nyo. Nggih. Lumayan. Doyan-doyan dirokok ya. Apresiasi ya. Oh, gayane ora ditampani. Wo kowe nyepelekke aku kowe ya. Tampani iki lho. Oh ya wis. Ya dek ora gelem nek kretek ora gelem tok kaya apa? Tujunan. Oh. Ora gelem. Piyaga ki nek laris ki gleleng kono. Asli aku ora goloke tak critakake sisan malen. Anggere muni bendina nabung. Rokok sing kira-kira ora enake mung dibuang wer. Nek ora sing bangsa Daniel apa Malbor ngono cangkeme lara. Monggo nek pas ora pepayon ngono kae sesasi ramayang ngono kae ming sangurek. Nek ning nggon aku ming do sangurek. Anggere jagonge aku pripun Pak kabare sehat to sehat. Niki enten rek. Sampeyan enten jodhone mboten ana. Iya. Nek
mangsa-mangsa ngene iki rokok, duit. Wah, sombonge ra jamak-jamak ya, Mak. Anggere muni mangan buah nek ra duren ya ora nek ngene iki. Iya. Monggo nek dong sepi kae we ceplukane diopek. Iya, sawah-sawah kaya Mak. Nyengger, Nya Cahayu, ha? Oke. Jan nya. 500 wae ya, cukup ya. Alah nggih kula ki nrimo kok. Ha iso. Nggih, nuwun nggih, Pak. Nggo nyilikke kempol. Ha iya. Mboten cukup no niki sedot lemak niki. Wis sesuk tak paringi dhewe, aja kuwatir kok. Iya. Nggih, Pak Wakil Bupati sampun kondur. Ha iya, ora apa-apa, karang yo ngenteni Setya Tuhu kuwi mau. Iya. Nggih, suwun nggih, Pak. Heeh, Suwun. sindene wong pira kuwi? Cirolu Patmonemtu, Cirolu Patmonemtu. Nya, pokoke aku bengi iki arep dedono, nya Nes. Dum kesisan, nyatus-nyatus, mbangane nyolong. Heeh. Sinden kok mbangane nyolong. Matur suwun. Ya, iki mau Mbak Agnes, heeh. Saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya, iki sing saka sinden blasteran ya, Mak. Iya, Mak. Rupane ora Jawa to. Heeh. Jawa ya ora. Dadi ya wis ning ketok nek cantik ya pancen ya cantike wong blasteran ngono kuwi. Lah, yo jumeneng, Mbak. Wah. Lho, wis cilik semampe. Kena angin ambruk. Kuwi ngopo dadak mleding-mleding ngono kuwi? Iki tak potroke. Tak potroke. Apane? Carike. Jarike kok diplotroke ora. Ki wonten napa, Bos? Wah. Ten dawuh napa? Piye kuwi ana panjenengane Pak Joko RS Paru Solo 3. Ya. Ngersake kowe kon nembang bawa sinom lu gundang. Modar ora kowe. Yo. Sinom lo gendeng. Apa? Sinom lo gendeng. Ra ngerti aku. Sinom lu gundang ora lu gendeng. Sinom lu gundang. Sinom lu gendeng ki le nembang ning Durempyak kono. Ya, sinom lu gundang ora lu gendeng. Pangapunten Pak Joko, kula dereng saged sinom lo gendeng. Nggih, gandeng niki bocah niki bocah blasteran mboten ampun dianggep sinden sing wis mumpuni niki sek belajar. Ya. Nggih. Mula tok ijo ya. Kula belajar riyen nggih. Nah. Nggih, niku wau nggih wonten pamundutan Pak. Wau siang kula diteri peyek kali keripik tempe niku saged nggih lawuh sesasi. Niku ajeng nyuwun tembang kangen saking Maturi kula ajeng niku mawon nggih. Apa? Saking Maturi kula ajeng minangkani niku nggih. Kowe dikirimi apa? Peyek Karo peyek kacang karo tempe. Keripik tempe. Keripik tempe. Keripik tempe, Pak. Aku dhewe malah deg-degan. Kowe nyuwara tempe keripik malah deg-degan. Tempe keripik ya keripik tempe. Tempe keripik. Niku. Ah ya, ra apa. Saka sapa sing ngirimi? Maturi. Ya, Maturi ra apa-apa ya iki kok. Pak Joko mesti kersa nampa tembang kangen kuwi. Ya, dienggo ijol ya, Mak. Ya, dienggo ijol ra masalah. Ya. Nyasanya iki ana klip-klipane ditnya nampani. Alhamdulillah, lumayan. Ya. Pinten niku, Pak? Ayo sanane kuwi aku ya ora netel kok. Oh, nggih tumbas permen iki sak lodong. Ayo. Gomot-motan. Heeh, mbok golek mut-mutan iki. Ngawur ora. Ya, anu kok tempe keripik tembang kangen. Nggih, kula ajar bawa nggih, Pak. Apa? Ajar bawa kinanti. Ya, aku seneng nek anggere ana wong arep jar-ajar iki seneng dadi kowe tidak puas dengan bawa-bawa biasane ning kudu ajar. Ya, kuwi cakepane piye? Cakepane manah yen ke Taman Wuyung yang ngaten niku lah mengke disimam mawon. Ya wis ya. Niki kula wis jam bodoh lho niki. Ora turu aku ket mau bengi. Oh, ayo mau ki ngaso. Wong ana kesempatan bali nang omah tekan jam pira terus mangkat rene. Aku ra iso melek nek wis turune. Engko
kumpul jam 09.00 wah mbangane ra melek aku engko telat dadi TO aku wis mangkat bae aku ngono. Oh, ya. Tak ewangi ra turu lho nggo wayangan awan bengi. Ya nya mesake nya tak tambahi sak. Nah, ngono lho Pak. Ya, Matur sembah nuwun. Kudu obat mata. Jan kudu ngono lho. Wangi ra turu. Kudu preksa ya aku. Oh, Kudu preksa aku nek ngene iki gendeng aku nek gendeng. Iya, nek rong turu ki bodoh aku, Pak. Ayo aku iki ST2 kok nganti bodoh ki piye? Ya mergone rong turu. Siji nek rong turu, loro nek ngelih. Iki bodoh aku. Oh ya wis ya padha nek kuwi. Aku ya sok ngono kuwi. Iya. Ya tembang kangen ki nanti. Heeh. Ya sok diajari basa sing alus mak wis angel no wis ciri khase ngono wis dek wis nek nembang Jawa kok iso alus sinau iki lho wong wis tak omongi kowe nembang ya iso alus to sa tak ajari basa sing alus wis ngene iki wae Pak wis ora apa-apa ya wis angel dikandani kok iya dadi basa-basa Jawa alus ki dek ora paham iya ya setete ngerti lah ya paham apa? Tapi setetek iki ngerti paham tapi nek kon ngomong dhewe ya rada lali. Stop. Napa? Kata-katamu sing depan mau muni piye? Setetek. Setetek kuwi ora setetek, setitik. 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 Ora setetek. Nek setetek iki malah engko dioperasi, wong kudune loro kok ming siji. Apa nek sing loro? Teteke anu. Oh, loro. Iki ternyata sing nyuwun tembang kangen ki ya WA aku sa. Oh, sinten? Ya, Mas Purwoko di Natuna to. Oh iya. Nah, iki nemung Mas Purwoko. Oh, Kadung Tresno. Kadung Tresno. Ya, Kadung Tresno ingkang nyekar Mbak Elisa sampun dipun transfer 300.000 kagem tumbas permen. Wah, iki mau tuku permen, saiki tuku permen protol untune. Ya. Kon tuku permen akeh banget. Mengko didung karo Mbak anu ya, Ayu ya. Okay. Ya ora apa-apa. Niki wau niku anggitanipun Pak Mantep, Pak. Sing endi? Bawa niku wau. Oh, anggitane Pak Mantep. Iya. Karya Pak Mantep. Matur suwun karo Pak Mantep. Ya wis kepareng yasa bawa iso dienggo golek sandang panganan awake dhewe. Ya, yo tembang kangen diaturake. Mangga. Yo. Hey.
Matur sembah nuwun. Ya, piyai saka Blesteran kok ya. Wah, jan apike ra jamak-jamak ya. Mbokne Gibas bapakne Gembel. Iya. Anak-anak metal. Ya ora apa-apa ya, Mak. Jan nyenengke tenan. Wah, aku seneng. Lah iki dadi contoh supaya awake dhewe ya tresna karo budayane awake dhewe ya, Nak. Ya, selagine wong kono-kono sekolah tekan S1 terus ke S2 dhek ora gelem golek gawean, takon golek gawean. Mbok kowe golek gawean sing murwat kono to, Sa? Ndak mau, Pak. Saya pengen mengembangkan budaya Jawa saja. Lho apa luar biasa. Iya. Iya ya, Mak. Iya. Ya mergo laris kuwi dheke dadine kejaba bintang tamune awake dhewe ya bintang tamune dalang-dalang liyane kuwi, Nok. Oh iya, ya ora apa-apa. Heeh. Kadung tresna karo iki mau ana pamundutan saka Nawala sing tak simpen iki, Nok. Ya, ana sing arep kepareng ndi to mau iki. Sik tak golekane. Ya. Nah, iki. Bedhet badhe nderek nyekar caping gunung wis diaturake mendem pedokan. Oh ya, sembah nuwun. Saking Pak Siadi. Ya, ning mengko bar iki ya, Nok. Ya. Ora apa-apa. Apa mendem pedokan iso? Iso nek gamelan ki waton mlebu nadane wae dilagokke iso. Ya. Saiki sing kepareng nyuwun kadung tresna sik. Ya, Mbak Ayu Purwalestari. Ya jumenang. Ya. Ki ana duwite 300 ya. Kadung tresna didum karo Elisa 150 ya. Ben adil ya, Mak. Iya wong jane sing nembang kudune Elisa kok. Ning dikeke Mbak Ayu ya ben adil ki lho. Guyub rukune kanca-kanca waranggana iki kaya ngono kuwi, Nok. Iya. Nggih. Monggo. Paron nih, Pak. Hah? Paron. Heeh. Ya, tok gawa sik ya ora apa-apa. Nggih. Rumah saku sindenku sregep-sregep nek do nampani dhuwit. Pun. Dulung iki nggih. Sah nggih. Ya wis sah. Nggih, pun. Heeh. Pun. Lho, oh tak gajul Pripun? nembang sik kok sase-sase ora. Oh, nggih. Oh, kurugan daging ya ngono kuwi. Iya. Lah nek empun nampa niku mpun sah. Mau bengi panggunge arep
ambles mergo kowe munggah. Iya. Yo, diaturke mangga. No. Sik, Pak. Sinawang datan boseni kaya wis sepuh ya Pak wis selikur taun kono wo ming wonge gombong ya longgor gombongi goblok ya salah ngucap nyawang wong bagus leman nonone sik Pak lali ya Pak rekoso oh nggih lha jenengan kok mapal Pak apal aku dalang e padake iya rekoso tak lakon nane angger aku bisa nyawang wong bagus lambene abang yen mati aku wis kurung angger tresnaku mbok tampa mangga lamat wis katon jane yen rong katon aduh wiragane sinawatan
yen mbok rongkatan mencara ae ae meragane sinawang tan akosani yen besengut wimbo patut nyoto jane kok merati ae ae lastarinya tan lilo bisa sarengmo nadyan bebasane kali ngandhodong salanggar kang mas kaya mas kancatan rasa sengsem ning atiku pacaane sarwa asri coba len kuatan sakawo ae ae wasemayan amo kang mas parang ningsih Ya. sampun Matur suwun Mbak Ayu. Ya. Wis diaturake ya, Mak. Pokoke iki pamundutan kudu tuntas ya, Nak. Ya, merga lakone iki dawa. Ya. Sing asma Pak Sukardi ndi? Ya. Ki mau arep nyumbang lagu. Ngono ya, Mak. Mbok menawa piyaine arep kepareng munggah ning pepanggungan. Oh iya, sajae ning isor salon kan gitu. Untak-untek. Wah, alah iki apa? Iya, iki Bob Marley. Ya, ayo Iin. Mbak Iin mendhep edokan nggih. Iki apik suarane iki. Iya. Iki dene ngendi kae ya tau nyusul nyumbang lagu, ning kono ya tau nyusul nyumbang lagu. Iya. Sugeng dalu, Pak. Nggih. Kok sampean topine ra ganti-ganti? Nam gadang gene kajeng tumbas blangkon nggih dereng kiyat kok. Oh, nggih. Oh, blangkon niku murah kok. Nggih. Sampean mang dugi nggen kula. Dugi omah kula peki blangkon. Nggih, insyaallah kapan-kapan, Pak. Kula caosi blangkon. Ya. Ki Mas Suyadi. Suyadi. Saking pundi wingi nika? Saking Samban lereng Kendali Sodo. Oh, bolane munyuk-munyuk. Nggih, wah pun ngoten nggih. Kendali Soto nggone Anoman kok. Iya. Ya wis ora apa-apa mangga. Di anu mendem edokan nggih. Yes, sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ceritane niku kula mbokne. Nggih. Jenengan anake. Nggih, wah. Pripun? Nggak sing njaluk rabi. Sing njaluk rabi. Piye? Nek upama ngepek mbokne wae piye? Ampun, ndak kualat. Diseneni anake to, Pak? Mboten napa-napa niku. Iya. Mangga ya dibukani Mas, mangga mendem edokan. Dados. Bob Marley kok nyanyi Jawa. Aku njaluk dirabeke. Sarate wong rabi niku kudu wis sunat. Aduh, nek sunat. Akang ketekeran bagian. Karo sapa
Untung ora aku walik nek karo sapa letong. Tole dadi letong. Mangga. Mboten penak nek diwalik, Pak. Karo bocah kene wae. Wah, milih Prastiwi. Demen mati nom. Pak damel gegojekan kok, Pak. Nggih, mangga. Yo, mangga. Yo. Simbo aku wis gedhe mbok ana ketan aku tukokno simbo aku wis gedhe ana prawan aku tembungno Dole iya mbok katane apa ora apa-apa mboke campuri klopo parutan dole ya mbok rapine gampang paling penting duwe gawean Aduh simbo penting kawinan aku iki mbok wis mangga wedokan aduh sing ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang pangan aku sesuk macul roti matamu apa bojo kok makan aku yo mboten to mbak yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya tole tengani nae kabae bisa kalaksana Simbo aku wis gedhe mbok ana prawan coba takokno Simbo aku wis mumet ana prawan enggal takokno dole katane apa mboten napa-napa mboke dicampuri klopo parutan dole rapine gampang paling penting duwe gawean Simbo penting kawinan aku iki mbok wis mandang wedokan aduh simbo ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan aku tuh bisa golek sandang pangan aku sesuk arep roti
nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Yatene dengan nibake muga wae bisa matur nuwun Pak. Nggih, Pak. Sampeyan iki ado-ado ya mengarep mendem wedok. Ya ora apa-apa ya, Mak. Gandeng mau dhek keparengi arep nyuwun lorong lagu Caping Gunung karo mendem wedokan. Ning Caping Gununge wis diaturake mengkari mendem wedokan. Ya, ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Iya, Nger. Iki awake dhewe wis sawetara nggone gegojekan. Ya, sak cukupe wae ora nganti gledrah. Ya. Mengko ndak lakone ora kecekel ngono ya Mak. Iya. Ayo padha sowan ngersaning Sira Prabu Duryudana ngaturake leladi lan panjenengane ndak sawang kae para sata Kurawa katon bebodolan. Iya sajake ana laku sing gedhe nggih. Hayo tak derekke Mak yo nak. Saweko risapate anata prajurit baris nyamijiku malang halang ing tekad pino alun Yubing angin sumyak soraning karongyan samirana mawar kulawan iris
tumrang kandaning puspita karenggawan putyanira sang Dwijawara mbrengang lir swaraning madu pranta anungsung sarine kembang iler tandure gumantos sing dalu dening ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratama pati jumdul saking Brangwetan kaning amega sarta gunung-gunung parandene bisa mrebawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane nana wau kawusa wancine wis ngancik gara-gara Sukramangkara tumpak mendo tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maesa Respati mintuna Eka dwi tricatur panca Satsapta hasta Hastana wadasa Apa to pertandhane kang gara-gara nalika semanten mungkin Arya ngurmati Wijirer Patmanakawan kula Semar Gareng Pitur Sumarura Bagong ingkang samujekan madaning ora ramba Wijirer Sanggra Patmanakawan medal tlatah ngayuja karta
Janipun wit sonten mau kula oyak, wektune aja nganti kemepeten setengah kali paling boten menika gara-gara ning bareng ngematke jam kok. Samenika sampun tabuh kalih langkung sekedhik jam kula menawi boten klintu. Nanging upami jam kula lepat nggih. Nyuwun pangapunten wong nyatane ya nandi-ndi ora tau tak ganti baterene. Wis ngene iki wae wis. Kadang kula nganti jam 2 terus nganti wiyagane muni arep bubar ora iki. Bul jamku mati ya wis. Nggih mboten dados menapa. Nderek Mangayu Bagya ingkang sakalangkung bombong raos sing manah kula dene dipun kersakaken dening para pepunden pinisepuh ingkang sami lenggah wonten ing Leangan Ungaran Kabupaten Semarang. Dalem menika ngadani bersih dusun. Inggih menika Desa Kleyangan Leangan Kabupaten Semarang. Mboten wonten atur ingkang wajib kula aturaken ngersanipun Gusti Ngakarya Jagat. Kanthi sarana merti desa ngaten menika mugi-mugi menawi dados panjangkanipun para punden, para pinisepuh, gegayuhanipun para sesepuh ing sami lenggah wonten Leangan mriku saged dipun ijabahi dening panguwasaning Dat Kang Purwengdat. Menapa dipun kersakaken saged kasembatan ingkang dipun jangka saged keturutan lan saged dipun udaneni dening panguwasaning Gusti Ngakarya Jagat. Matur sembah nuwun ki apa iki? Sugeng enjang Pak Dalang, rombongan sukses selalu buat penjenengan. Menika ada sedikit rezeki dari saya. Hari buat Mbak Elisa oleh-oleh bebek goreng. Dan request liwung, terima kasih. Walah wong njaluk lagu kok nganggo bebek goreng bareng. Kene nganti tak buka mabur malah iso tempuke karo Elisa. Ya wis ra apa sanggo isine sesuk-esuk. Mboten napa-napa, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lan ugi kala wau ingkang dereng kula aturaken miturut nawala saking Mbah Sura utawi Ki Sura, Ketua PWKS Semarang. Matur suwun niki upama ora iso tak aturake ya nyuwun pangapura, Mbah. Sesuk tak ijoli. Mboten usah kuwatir. Sembah nuwun tanpa pepindhan ndak selak entek wektune nek nggo omong terus. Tetembangan sing kepenak ngundang Gareng karo Bagong terus mituruti menawi dados panuwunipun para lenggah, para sutresna budaya. Haripun dalu menika tasih kepareng rawuh wonten ing lapangan mriki. Wah, jan luar biasa menika nedahaken bilih piyayi Leangan Mungaran menika tresna dhateng budaya, tresna dhateng kesenian wayang kulit ketitik ngantos dumugi dalu menika tasih kathah kepareng lenggah. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ujumipun mboten kok namung mresani dhateng kesenian wayang kulit menika mboten, namung kula pitados warga Leangan anggenipun sami tugur sedalu natas. Mboten sare menika mboten ketang amung telung kedheping paningal. Monggo sami nyuwun dhateng ngersanipun Gusti supados Leangan mriki pinaringana ayem-ayem tentrem nirbaya nirwikara manggya rukun ing samukawisipun tunggal cipta rasa karsa lan karyane ngangkat dhateng desa Leangan mriki. Menika ingkang kula suwun. Ning nong nong. Asem tenan. Ayo wong angger langsung ngono iki kok kayane kaya angel gamelan. Dul tenan. Sing salah gamelan kuwi tak dul suwe-suwe. Nyalahke. Ning nong. Matur suwun. Remenake. Ndekno aku iki sok garapi lulu nem jiro. Aku dhewe ya salah. Ora arep tak garapi kanca-kanca. Leleno. Wah, monggo nembang sing kepenak. Mengki terus dipun aturaken mbaka setunggal. Sing mirasa wae. Ora usah dadak sing aneh-aneh. Lumbung desa pratane padha makarya.
Raden. Siter tok. Bareng. Siap dipamerake karo para lenggah para pamirsa ya tabane sing rampak iki mau lumbung desa ning ana sing nyrikal sithik. Kaya ora kepenak ning pikir. Coba baleni nong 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 nong. Ayo coba. Demung loro saron papat peking siji. Aku mau nek salah. Sin. Yo siji loro telu ya. Wis sip. Iso dipamerke. Coba sing anu kenong, sing kenong. Tung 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 karo mlayu ora apa-apa wis. Yo, coba iso ora digawe kaya balungan. Yo. Jos wis cukup. Sing ngempul karo jengkeng ora apa-apa. Ya nek ora tak uji ngene iki ndak ngisen-isenke. Ayo Pes, yo. Apik, pinter. Wis. Nek aku wis muni wis, bunang. Ayo. Sip. Drum. Drum ayo. Wes. Wis marai mules. Drum ora ono nadane kok ya tak gawe. Monggo dipun dawaken ora ono kancane omong niku Petro ya kisruh pikirane. Ngundang Kang Garing karo Bagong. Monggo. Neno. Monggo. Mbak Ayu ya Mbak Prastiwi monggo yo. Yasu komplit ponokawan anake Semar metu kabeh niki aku ora mung kluap-kluap dhewe ning ana sing nyauri. Aku arep ngomong apa ayo? Ayo tegese iki kowe nek wis teko ki ra yo alam-alaman wong aku adimu, kowe kakangku. Ayo terus arep ngalami apa? Ora maksude piye kahananmu sehat ora? Sehat. Ora nggo masker. Nggo ngapa? Ngene iki sono wabah corona iki nek nganti mlebu Indonesia. Lho. Corona iki malah ora gawat, Tru. Sing gawat ki virus congorna. Congorna jengkulmu mlocot kuwi. Wah, kuwi luwih gawat kuwi asli. Kuwi namune ora keterkontrol omongane, senengane ngrasani kiwa tengen, ngrasani tangga teparo, mlincipi carang papak, dadi lan ora prayogane, sing maune tentrem dadi ora tentrem, sing maune rukun dadi ora rukun. Kuwi luwih medeni saka corona. Iya.
Ning ra ya ditanggulani. Tanggulani piye sehat ora ing pangestumu apik? Ngomah ya wilujeng nireng sambikala. Bojo Mbak Yumu ya sehat, syukur. Anak-anak ya sekolah kabeh. Ya iya kudu ngono. Bapakne goblok sing penting anake pinter. Tak akoni ya, Truk. Aku pancen ra sekolah. Pancen aku goblok. Ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh, iso mentas kabeh. Syukur. Sing barep saiki pira? Kelas 3 SMA. Sing nomor 2, kelas 2 SMA. Sing nomor 3, kelas 1 SMA. Sing nomor 4, 3 SMP. Nomor 5, 2 SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek? Wong kucing jekulmu mlacot. Ayo kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Rek? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Weh lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo? Tak lingguhi. Lho. Ora edan kowe iki karo bapakne. Lah wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar, digedhong ora ketok delehke kursi, aku mulih saka sawah delehke pacul langsung lingguh tak kira guling ngek. Mudyar. Ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok. Cah edan ora. Ana mati kok malah duwite banyu nggo nyaur cicilan ora. Ngelongi pangan kok ya karang ya anak iki brol-brol wae kok ya. Kowe nek ngerti ben esuk jijik terus. Kok ngerti ben esuk jijik. Wah, wis anake gareng anggere jam 5:30 kae lawange omah dibuka biane kaya kuthuk kae mak prol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi reng. Ayo karang bapakne iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke nggilani ora. Ora mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen iki wis ngandhake nek kabeh iki penting. Anak loro lho. Lanang wedok padha wae, wedok lanang padha wae, wedok padha wae, lanang padha wae. Ora ana bedane. Ha kok awake kaya kok tastes. Ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya. Hiburan kok manak. Ayo mbuh ya terus ayo. Seneng kok ya, seneng-seneng dengkulmu mlocot ora. Kabeh, wes kabeh apa ora. Kabeh pil kae. Kabeh pil dengkulmu mlocot kuwi. Gawani pil karo Pak Dokter Lindele sak nggon-nggon. Totoli pitik-pitik ora ngendhok. Bojoku meteng meneh. Ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae, Gong? Terminal, main semplak. Halo sing ditalekke lho, spiral. Mbak Yumu kuru. Wah, aku nek wong kuru iki jijik. Kaya ora sehat ngono kae, dikira ora dopeni. Ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marahi anakku tastos-tastos ki kuwi lho. Mergane aku rak dikabari lho Bagong kuwi, kono kowe sing kabeh. Mangkat ngene Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter ajeng kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu karo Mbak Yumu meteng. Nesu aku. Doktere tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Lho, kok Pak Gareng nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngeten iki. Oh alah. Mboten kaya ngeten iki. Ning sarunge kaya ngeten iki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku 4 aku. Aku ya bingung. Lah iki le ngagem teng pundi? Pak Dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngoten iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu karo bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange. Doktere mojok kae, keringetan kae. Samane niku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakehan anak. Nyatane niki kula nggo teng jempol, bojo kula meteng melih. Terus doktere, "Walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe." Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki, doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh, agi paham aku. Wah, saiki tanggo terus, Truk. Neng omah ya tanggo, neng pasar ya tanggo. Neng sawah ya tanggo supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Truk. Ah iya. Medeni. Wis rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Moh ngawur ora kowe. Endi kok dienggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Lho, ora ndek pikiran werna-werna. Ah
iya. Engko nek ora kuwi aduh kae mau ngono kuwi. Heeh. Ya pancen bener kok. Ha iya. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep lulus SMA iki to. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbah tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ora apa-apa sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Ning metu iki. Oh, ngopo? Meteng. Meteng. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangkel anakku wedok ki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel ki apa? Kula ngirimi dhuwit ki lho. Saiki ki ngirimi liwat ATM wis iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso nggunakake ATM. Wis aku wesel kuwi tak kirimi anggere Pak, nggo mbayar iki kirimi, Pak, nggo mbayar iki kirimi. Jebul naming dadi engko seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh ki abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo no iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mula ora sok dolanan manuk. Tak templik mutar kuwi ora. Wong kok omongane kok coblok ora. Maksude iki yang iki rambian ban anu kuwi lho juragan oceh-ocehan kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok dolan pergaulan bebas iki sengetu ra jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun balik. 5 tahun iki bar tak ulang tahun nih. Oh. Tak nyebul loncor. Cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gede banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya. Ya gulelenge ya kaya bapakne. Wis kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis kabeh temboke mubeng ditulisi Ki Bagong Duwer Kencana. Sing nulisi anakku. Aku ora tok eleke. Aku wedi. Lho. Karo cah 5 taun ki. Wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak wacah gleleng ae, Tru. Iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki duwen. Wo, karo digambari cangkem melet kae. Ora lambake grup musik saka barat to. Wah, kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kowe nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu kuwi buka kathok terus langsung diatongke kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya, aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku ki metu saka omah nulis. Monggo ora kepoyo, ameng sithik to, meng huruf B tok. Nangis kekejek. Aku darat-darat teruske Pak, teruske. Kono mbokmu wae. Ya, mau bapak. Aku ya ora kepoyo kepeksa tak teruske bangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo mung dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh, kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya, Truk. Embuh ora ngerti aku. Totok sirahmu ora. Gawe ong kok angil. Malah teng sembayat ora karo-karuan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak anae Iqbal. Oh, sing barep Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ya, ba kabeh. Oh. Abojomu ban diem. Jangan gleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus nang kali. Iya. Kok dek iki nantang aku. Ayo, Pak.
lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem srep, aku ya nyilem srep iki dheke metungul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko nang kali lho, waduh mati aku lek arep mulih piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku brangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku kok bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengurep ki nganggo udhike oncor ki dilumahke glundung ngono. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho kok dadi anak gajah ngono. Wis warna-warna kae digulang-gulungke kae terus tentane tinggal lunga. Lho iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Truk. Ya, seneng-seneng reng. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Napa pira sindene? No 7. Jiro 4 tuh. Ana 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakaremu. Engko gek kowe, gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tok suwune? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh iya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh iya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh iya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar uler kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki moh nek sing kon kedumbengan moh, aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Ayo garwa dalang dadine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune, tamblas. Heeh. Tamblas apa? Tamblas pokoke. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang, ulare kemambang. Ya. Ano neno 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 ano eno sae datose dua lulu wis kangelan dipaidu ya la genduk neno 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 nano eno Brambang saksen 5 berjuang lapur negara Brambang saksen 3 berjuang dimen bersatu riri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundak manis dirana satirene tak jawil kena janggute apik ya reng cara simbah biyen ngono nek kowe karo aku kompak nih iki sik tempolong iki ra bakal iso mbok ora ngece reng naming ular kambange aku ya tatas sasi seswon lho kok iku iki piye enak apa? Enak apa? Oh ya enak apa ya mbok kok. Wong urip nang alam donya. Wah, gregele sae sadose dua lulu wis kangelan dipaitu ya lah gembus gendok. Gembusnya gendok. Us. Ya lah gendok. Sasi seswa, sasi sura. Seswa. Sura ngopo ora? Wis rasa nembang. Main tembangke Mbak Wahyu. Yo, wah seneng aku. Nano. Mangga, engko kek nek arep gayeng-gayengan ben Petruk karo Bagong. Ya, mangga Mbak Wahyu, mangga. Ayo. Jarweng jenmo rada serak suarane terus ya kleru le mangan
Mula sinden ki aja sok mangan sing mambu-mambu lenga. Kaya to oncor, kompor. Mambu-mambu lenga tegese gorengan sing mambu lenga lho, Gong, ora kok oncor, kompor. Sinden kok mangan oncor. Oh, sempal kok ya. Monggo. Janma kangkon. Kok iki kok kaya nganggo horn tok ta iki? Coba nyuwara yo. Jatan coba. Jatan. Jiwa. Jiwa. Jalan liya mas kowe gotong royong nyambut gawe ro kancane Mangga. Wong Jukuk nada rendah. Wiro Ngoyo nek nyuwara dhuwur ya. Mati. Gareng ini di papan nek ora kutut manggung uler kambang sinom parijata mijil ketoprak jineman gathik glinding jineman klambi lurik jineman kandhek jineman tatanyo jineman angger bini jineman sak pitul ya aku nek ra basa sing alus-alus rasane kaya urang marem terus ya coba saiki gak kanu aku mbok kowe Gong aku sik oh ya ora usah nembang kowe pinter nembang ora nembang oh ya tempiling lho wong kok gawate ora umum lho
Arep ngaturke sapa? Ki eneng sing nyuwun lumantar WA. Ya, WA-ne sapa? WA aku. Ana sing nyuwun kembang rawe tro. Wah, la iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki. Iya, Nes. Ya, ndak turu. Wis makler. Ha iya. Ya ora apa-apa karang awan ya nyinden, bengi ya nyinden, abot sanggane tenan. Yo jumeneng. Telung liyan. Pun ngimpi ya, Pak. Hah? Pun ngimpi. Wis ngimpi. Wah, lah edan yo iki. Ketoke melek kok turu jebolno. Ayo wis biasa kok. Wah, ayo kowe nek ngerti sindan-sindan ki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane, Tru. Anggere wis semende neng jok mobil wis heeh to. Ayu-ayu ning ngorok doan. Oh. Ya wis ora apa-apa, wis ben. Sing penting angler. Iya. Ayo, kembang rawe diaturake bawanana sinom grandel sik. Ya, men suasanane rada anget ya. Ayo. Neno. Mamanismu angu jiwat agawe rujiting. agawe rujiting ngale Neno. apa Kang sinadya upama munduta rukmi Nenen satu-satunya sinden sing tau tate bali wayangan melu trek gamelan. Sapa iki? Agnes iki. Heeh. Lah mergane ngopo? Turu kok ning ngene tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan maduh Agnes Keri. Buno nang dhuwur ndas trek kae lho. Rambute melambai-lambai kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. napa nek Iya. taratamtu tak tu Ra nyono mbiyen cilike kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. lah pripun ta Pak Ora apa-apa. Biyen ki kaya apa? biyen pripun sakniki pripun Biyen ki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Nyrengenge elik kan. Bathuke amba. sakniki tasih ombo Mbok. saya maksudmu ombo iki? Pak Hah? saya ombo Ah iya nek jeneng wong tuwa ki ra ngarepane serontok ambok aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Bathuk Kimpling. Arang yo rontok yo banget. ngin kula nggih rontok ya Pak Nek wong wedok ki mergo ngopo? Nglairke. Anggere muni nglairke meteng kuwi mesti rambuté do rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku kali ngilangi angel banget nggon karpet anggere mangkel aku. Jungkatan do rontok pas meteng ke anake kae. Nek wong lanang malah ora. Iya. tarat
tamtu rontok ora tak ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa ing matyaning cala niti temah gonjing temah gonjing anggenjong neng paku lingan yo anek Agnes gedruke apa iki ayo cah semono gedruke mesti jos sinden liyane ayo do war-war kirangane kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu ngono kae main joget ayo arep cahe cendina muni joget iso meliyu-liyu dek mbene nganggo ngayang barang ngono kuwi kapan yo mangga
Gayane iki bareng sampune terus mega. Sampun. Kaya sikile iki tekan-tekan.